Yo ngene iki rekaman video teko kamera CCTV pas tersangka nyolong rolas karung cengkeh garing teko salah sijine gudang nang desa Ploso Kandang Kecamatan Kedungwaru Tulungagung. Kelakuane maling iku dilakokno tersangka MR, petang 44 tahun warga deso Gayam Kecamatan Panggul Kabupaten Trenggalek sing kakliyo karyawan gudang tanggal 17 April iko. Ga perlu waktu suwe polisi sing nrimo repotan teko wong sing duwe gudang langsung ngamano tersangka MR Dino Iku pisan. Tersangka ngaku nyolong cengkeh nang gudange SG warga Desa Wonocaya Kecamatan Panggul Trenggalek iku sampai ping pindho. Colongan kawitan dilakoni tanggal 7 April 2013 iku. Tersangka nyolong papat karung cengkeh Nang kelakuan iku tersangka diewangi loro kancoek sing padha karyawan gudange ya AA telung puluh pitu tahun wargaa Surondakan Kecamatan Trenggalek Mmbare SR telung pul pitu tahun warga desa Wonocoyo, Kecamatan Panggul Trenggalek sing wis dicekal polisi Kasih humas Polres Tulungagung Agung Ibtu Muhammad Ansori ngomong. Pengpindong Pindong colongan tersangka isok ngondol 16 karung cengkeh. mereka kasil ngedul sampai 110 yuto repis. Lateko kelakuan iku telu tersangka kudu ndekem nang oma tahanan Polres Tulungagung Agung diproses di proses hukum. Para tersangka iki yo dijerit pasal telu enam telu KUHP perkara nyolong sing inciman ukumane petung tahun dibui. Agus Bondan, CTV.